Aku ki jane wingi lara ki ora kok mergo piye-piye. Oh, mergo kangen. Jenengan lak ya kon tak andani to. Nek kangen ya aja nitip ning angin men ra masuk angin. Kok ya ngeyel. Ya ora nyampuk. Kowe ki lekmu lara ki darah rendah kok iso masuk angin. Dadi nek kangen ki titipno nang banyu meng banjir. Jeng binangge malih kalian kulo petruk sak rombongan. Kanthi kawontenan ingkang remenaken kulo lan panjenengan sedaya saged makempal. Kempal manunggal dados tunggal wonten ing laladan. Pelasan watu gajah gedang sari gunung kidul gitu. Alhamdulillah. Iki etunge darah kene iki laladan mriki menika menawi pun netang saking gubuk kulo menika. Diitung kira-kira jarak M itu namung 18 kilo. Nanging gandeng kula meniko ajrih. Medal dhuwur meniko dadosi kula terima metu mbayat men. Ngalahi sing 13 kilo ora masalah. Mboten napa-napa. Jih, ingkang bahkan sedaya pinanggih wilujeng. Rahayu nering sambi kula mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Ingkang dipun jangka inggih namung meniko. Enjang punika nggih dalu niki nggih menika dalam rangka temu kangen PKPP paguyuban keluarga padukuhan Pelasan wonten ing laladan Pelasan RT 01 RW 04 Watu Gajah kapanipun Gedang Sari Gunung Kidul iki papane ana ing Pelasan RT 1 RW 04 matur sembah nuwun sedaya ingkang dipun pisungsengaken dumateng petruk sak rombongan boten wonten kirangipun alhamdulillah malah kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami awit sedaya pasugatan ingkang luar biasa hebat tumrap kula sak rombongan wah nalikanipun wonten transit kula menika namung saged semlengeren nyumurupi daharan nyumurupi makman menika wah kula ngantos kewareken ingkang iki normale siji nggo wong okah lah iki wong akeh dinae siji-siji alhamdulillah. Enjih kawonten ingkang mekaten menika ingkang ngremenaken menika lho. Sagedipun conto wilayah-wilayah sanes, laladan-laladan sanes menawi wonten adicara wayahan menika sagedipun conto. Ning kedah wonten dananipun ingkang turah. Mereka nek mboten tiyang mboten piyayi ingkang turah arta menika mboten saged nglampahi kados mekaten niku kula wau. Nggih, matur sembah nuwun. Menika wonten Mbah Waloyo kalian Ibu Suhin, alhamdulillah dugi gara-gara dadose Petruk enten sing ngancani, ora dhewe aku saiki. Ngadeg Mbah anu jumeneng, Mbah. Yahene iki pun wayahe jumeneng. Iya. Oh iya dong-donge.
Aku wes soalnya. Sama nas ngelilir tau. Alah ngelilir ciloko aku. Oh jangan ciloko yuk. Kudu ini harap ngopo-ngopo kayak sama cewu. Kasarannya ini melek disik. Jajan ini mau kampusan aku. Lah jajan apa jajan ini? Tak kira sop. Kok ombe glek-glek durane iki kobokan. Ayo ke beningan. Ora niliki. Lah mau sing nggon piring putih barangke sarane mbok emplok. Lah yo kerupuk kok alat men terangane tisu lah. Kok kamel-kamel. Lah melakno to, sekali-sekali iki di mall. Eh ya wis pengen sing ngene ora bobote ning matur nuwun nganti ditekake goro-goro. Oh lah nggih. Aku lho nyuwun karo panitia pokoke kulo nek saged ngantos goro-goro nggih Pak. Ngono kuwi. Terus nggih Pak. Aku nek ora mergo saka para panitia-panitia piyayi-piyayi sing luar biasa wah. Lah iki kula niku nganti ngempen-ngempen nganti iso goro-goro. Lah nggih mlone. Ora nembo nganti ngebiar sisan. Wah, lagi jebelane isih iki. Lah isih. Sapa sing isih? Kancaku iki lho. Wah, gak entek napa piye wong ngawur wae. Ha iya. Ngancani kok. Nggih niki. Ora nembo ngarep nyopiri. Ora apa-apa. Nyopiri, nyopiri ning sing nyopiri kancane beliau itu lho. Wah, ora ngono. Halo. Oh. Ayo desim kalau. Aye. Konek caos panglipur. Konek cegatan barang. Kae wis tau dicegat wing ngayal kok. Lah kok ngayal. Kan ana perboden ngono gambare rek ngono. Kuwi mlebu sampean doyak polantas. Eh, berhenti. Ini kamu melanggar. Itu umum enggak boleh masuk. Pak sini, mobil saya itu merah, itu gambarnya hitam. Iki orang ngayal ning pancen bener. Semua pirang-pirang. Matur nuwun, Mbok, Mbok Mas Petro. Mbok sapa ya ini? Wis esuk ku yo nek di sini. Matur nuwun iki enten nawala, Mbah. Nggih. Katur dumateng Ki Dalang Yusuf sak rombongan kula nyuwun lagu setunggal imbang ana katresnanku. Kancanipun Ki Sri Susilo Tenggleng mawi bawa. Engko kalih tembang kangen ingkang kula suwun swantenipun Ibu Sinem. Ibu Sinem sinten? Menika saking Pelasan lagu menika kunjuk sedaya kula warga matur sembah nuwun. Wonten penyanyinipun Bu Sinem. Ibu Sinem. Nggih, kalau mau menika ingkang badhe ngaturaken imbang ana katresnanku menika piantun mriki saja. Lah nggih, Bu Sinem. Bu Sinem. Oh, nggih. Monggo Bu Sinem. Piyayi sisine undang-undangane akeh. Lah kok. Lah dadine pitu to Sinem siji karo ono. Oh iya. Asmane iki Bu Sinem. Manut, manut ta. Nggih, monggo. Monggo Bu Sinem. Bu Sinem. Monggo. Ya. Monggo Bu Sinem. Sinem bareng jumeneng wah kaya pripun kaya Mbok Sri Supatmi sampun kaya Sri Supatmi saged mawon Pak Dalang kaya Mbok Waloyo Bu Sinem nggih sugeng enjang Mas nggih milujeng dalu Bu anu tepangan nggih kula Rudi eh Mbah Rudi nek tanggaku wong lor kali ngono nggon aku Rudi ki apa awake kuru ning ora nek Rudi nggon aku ki wong gang oh dikene to gaweane ning cakruk ngono kuwi udut kuwi wis sepirang-pirang kaya cecekan gambar udut ngono kuwi to mbakku sing do kecerno didruki dilinteng meneh la kene iku kula pas corona iki menika wonten serat nggih menika kula mau nggih langgam imbang ana tresnan. Nggih, parung. Ngeten parung to Bu jenengan. Nggih. Perantauan, Mbak. Perantauan. Parung di Jal. Parung iki kono lho. Oh, lha nggih. Sampeyan tau ana? Lah aku wis tau yo nan. Monggo. Oh, bayang.
Rati mriki monggo. Ya lah mriku to, Rati mriki mawon. Tengah mawon mboten jero. Monggo. Niki mboten kedung kok niki. Wah, ambune wis beda karo kowe lho. Pripun? Ambu kopi ambu. Ambu yo parung iki lewat brebet wangi. Oh, nek aku? Brebet ngono waduh ya piye ya. PPO. Teko menan. Nggih. Pripun? Ini mbak, melu aku ya mbak. Ayo sawer. Anjir, sawer ya mbak. Anjir, di sawer. Wah, malah ngomong ke katrok. Nggih. Nah iya. Mangga, pun balani. Nggih. Nggih. Ngapunten nggih. Nggih, mangga. Tenang, pokoknya tenang bro. Enjoy, menikmati lagu. Sekarang ya kudu enak gak ya singgah. Padahal mau lah ya janji. Mau janji ini baru capek gunung ngarep kontur kok ora. Bendino. Wah elok suwanten ini pun. Mong alammu. Tepuk tangan. Wah. Bareng nek mau tepuk tangan kedah nyawer gandeng kula melu tepuk tangan tak nyawer. Kepiye suarane kepiye? Suarane wah. Plok-plok-plok-plok warung. Tepuk tangan wes, matur nuwun Bapak Ibu atas oplokanipun. Wedang urung umup wis dadi legi. Dadi legi. Lah yo ora ki jangan wis pirang ngagi umup langsung sayup umur. Monggo. Angen-angen marah. Jam loro esuk wis suarane sik HP. Sore. Karena aku sore mau suara kowe mejen. Oh lha aku bangun yo ora nyuwara esuk. Santai wae engko tekan jam 5 kok. Lah nggih. Gur-gurane. Tenan tekan jam 5. Saku kalau mau ini jenengan ki ora polah bareng Bu Sainem rawuh mrene kok polahmu ki lho. Kok jenenge eneng kabel ora salah we kok dudut iki men ngopo? Kowe ora ngerti ta? Salah tingkah. Aku mau ki ngombe obat sirup. Tak ombe no bareng tak waca kocok dulu. Iki ki aku ki kocok. Apa perlu diwangi le kocok? Mau lali lirah tak kocok, ini gak ngocok obat. Mau ngebu kursani poro rasa dipaelu. Tapi Mbak Waluyo ini sok lali kalau nge arep mimik ngunjuk obat, itu tadi senengannya ini sok ngocok. Oh senengnya rokok kari bungkus, sebenarnya titik digomong lah. Iki tak gue contoh nih ngono wong ewo lho. Laku nyandak ke Samsung, ngono yang metune ya 76 kok. Ayo ramesti kok ya. Mangga bu. Bunga sesat. Kimole muni endah botole. Kone. Jan yayi putri ngono to. Tak delok saka ngiwonengen tetep apik kok hen. Ngersaken to pripun? Menon sewu menapa panjenengan wonten parung nggih parang wonten. Nek paranggono kudu dibasake. Paranggone ya paranggone. Paranggono paranggone. Cek dereke wayang napa uyon-uyon napa? Mboten. Oh, lha nek bojo kula niku troklek mendilo. Aku sinden kenrongan kok. Troklek sing nek jam 2 muni nang pinggir kali dhewe kan. Mangga to. Mangga. Apa tega lan pun yaye boten badhe tega pun boten sadurus
suarane iki ora. Iki gur meneng wae lho kowe iki nek nembang lambemu tok encas-encose nganti tekan ngendi-endi. Ayo kowe iki pas kok ya ben padone iki cethon lho. Mosok le nyanyi ning kene kok lambene tekan pertelon. Awas ora mangan kok kene arep ngeplok ngapiri lambe rak ya. Terus nakora bisa lali pun kong sampun bu pun bu pun kong dereng jempon lampun kok ya ampun jarene guru monggo monggo langgam saben dina apa iki ndelok wujute ora kok lha lha kok dendak nyawang wujud apa ya nek kancane iki ora nggo sekolah jer Basuki mawa wujud mawa beo wujud mangga Bu mangga mangga iki piye do surung-surungan iki mongko Kang Mas katresnanku ayo ya Kimpo.
segane sambung matur sembah nuwun nggih matur nuwun Ibu Sinem ya tembok teng celoneh Bu Sinem ya tegese ya dorek-orek bocah aja kapok sesuk tindak mriki meleh nggih terus ana isi ana tembang kangen nggih tembang kangen iki dido men Dik Mega sing nggih, monggo. Monggo. Enten. Dik Mega berdiri. Mbak, Dik Mega, oh Mega. Terus engko ana pamundutan. Jenengane ana pamundutan. Gelang kalung apa kembang rawe ya, Mbak? Yo, monggo disentikane. Nggih, monggo. Ayo Mega, monggo. Yo, Dik Mega. Yo. Yo. Ayo do maju kene. Sapa dulu. Iki karo sinten sik disapa? Kabeh. Nggih, Wilujeng Enjang sedaya mawon nggih. Masda barang yo Wilujeng Enjang mau lak lali to njur nganu. Sengaja ora lali kok ngapa. Ora lali aku. Aku mau muni aku wingi anu wis ngindaki sing ora ngindaki meng Mbah Waloyo. Nyemoni aku janjane kowe. Ora aku ora nyemoni kok. Nyinyinyinyi. Ah tenan aku ra kok rumangsa wong aku. Wong aku ra, wong aku yo rung ndaki kono kok. Yo rasa diendaki wong wis ning ngene kok. Mari monggo. Aku ki jane wingi lara ki ora kok mergo piye-piye. Oh mergo kangen. Jenengan lak yo pun tak andani to. Nek kangen ya aja nitip ning angin men ra masuk angin. Yo ngeyel. Ya ora nyambung, kowe iki lekmu lara, iki darah rendah kok iso masuk angin. Dadi nek kangen ki titipno nang banyu meng banjir. Ya kali. Kok ora dong. Jawaban sak penake dhewe. Lah iya. Lah banjir lah omah. Jaman cilikane awake dhewe karo antaran Dik Mega karo nak Mas Dae beda. Lah aduh. Carane seramu beda. Ya ora sampeyan aduh ngono kok emosi lho. Panganane wis beda. Apa om paling enak awake dhewe kuwi goblok-goblok gudhe. Ya bejaku to, Mbah. Karo sengek apa? Karo mpleng-pleng gaplek. Upamane meyak ya kaya picak. Mulane suaramu sengak. Ya beda karo Dik Mega, mana ra alus. Aku iki aku biyen lara ya, ayo sampean. Aku iki. Ayo nak, golek bojo karep karepku ki pawakan melon. Lah kok melon? Saya tua ki saya legi lah kleru pawakan lombok. Saya tua saya pedes. Allah, oh tak gaya-gaya. Lagune apa Dik Mega? Nggih. Apa? Apa Mas? Lah ninggal katresnan. Ninggal katresnan ki mawon rek wis. Iya.
di langgam kowe ora ding seragen kowe langsung wae. Ha iya. Tak ganjel tak. Mas Kimpon. Ya ya. Oslo, Oslo. Ya, oh hey.
sembah nuwun. Sami-sami. Wis. Sendikane menika sedaya pamrutan kirangipun nika napa? Monggo. Pripun, Mbah? Oh, nggih. Ya. Nggih. Ya, ha. Ya iya. Oh, nggih. Nggih. Pripun? Kae nyang-nyangan penyanyi. Ora nyang-nyangan penyanyi, ning no. Nyang-nyangan nyang-nyangan ngersake lelagon. Oh. Oh, ngoten. Dari Rongkop Gunung Kidul. Oh, wonten. Punipun menapa, Pak? Warudaya ngono. Warudaya ngurung dipinangkani, Mang. Nggih, warudaya ngurung dipinangkani nek sing saka Rongkop arep nyilirani mengge. Mangga. Kok mengge? Monggo. Monggo kok mengge. Monggo, Pak, ingkang saking Rongkop kersa mboten? Oh mboten kersa. Oh nggih. Ya wis, Warudoyong ki mau rung dipinangkani. Nggih, sinten sik nyendikani? Warudoyong menika wae ndak ditagih. Isih ana Butia sing urung. Oh nggih, jumena. Warudoyong Butia kan para butarni wae. Hah? Para butarni wae. Lah monggo. Lah sak kersane njenengan. Ampun kula to nek kula takon ngadeg kabeh. Alah. Warudoyong ki aku butarni jumeneng kaya pas ning perbutan. Iya. Sitok wae butarni wae engko Butia bar iki jatahe. Jatahe rengu. Oh nggih. Iki Butarni. Butarni ayo. Eko. Oke. Oke. Butarni. Tulungi Pak Nek. Sepati yo, sepati, sepati. Biasane sampean ki ngono kuwi lho. Ayo yo. Oh ae. Satu sasa. Oh ya, oh ya. As. Udah ngederes atruwelu ngombe ati sawang luwes nek rame lunduwe Thank you.
nyari dhewe waru ambruk iki mong. Lah kok ambruk. Rampung iya. Iki konti pinangkane. Iki awake dhewe iki obah ngene iki karo senam pagi. Lah iya lah wis esuk. Gantine lari pagi kaya. Ngene iki ya mengeluarkan keringat. Iki ana pamundutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking Mas Syahrul, saking Mas Daga Lovers pusat request hati-hati. Oh ya, sing minangkani Mbak Mega. Oh ya, mengke kari dhewe wae. Iya. Heeh. Terus ana sing tak goleki. Oh lah beda-beda pancane. Heeh. Beda-beda. Sugeng dalem Mas Yusuf kula penggemar setia saking Ngeledhok Njogo Prayah ganti warna Klaten nyuwun lagunipun Pepeling konje. Matur simbah nuwun. Niki Pepeling terus ana meneh sing golekane. Gethok kali caping gunung iku ampun ya. Nek gethok urung. Gethok urung. Iya. Gethoke iki sik, gethoke. Oh gethok. Arep ngajak apa? Ngajak sapa sing kira? Sapa sing iso gethok wong semono kuwi? Ayo aku karo sampean, Mbah. Butia kuwi. Butia. Heeh. Butia monggo. Monggo Butia. Nah. Kek men. Wah iki genampuk banget nek iki. Apane? Gethuk. Ayo iki full senyum, Butia. Ya. Lah, nek mung full senyum men iki bojo kula niku nggih full senyum. Ora nang wonge guyu dhewe. Wedan jenenge. Sumeng. Ngerti to nek aku iki kentir mangkane. Iya. Iya. Lah ngopo-ngopo ra cekel polisi kok. Lah kok? Lah kentir sapa kentir? Ngapa? Mangga. Ji. Napa lagune? Sore. Kethok Mas. Oh iya. Mangga. Kethok empuk mboten. Kethok Mas. Gethok asale saka tema ayen ra peto atine katekelo aja ngono mas aja ngono kakakku janji mas Yeah.
pun dibinangkani nggih. Iki to senten apa mau pepeleng tak wacane mawon nggih Mbah. Assalamualaikum, waalaikumsalam, sugeng enjang mugi sehat amin. Nyuwun pepeleng kur kemawon. Saking Bapak Suratno Bekasi transfer 200.000 ya. Saking Pak Hasim nyuwun dusun kali nyamat nyuwun lagu ngujiwan nggih. Lajeng saking Pak Susilo Ciputa Tangerang nyuwun lagu Nyidam Sari. Salam kagem saudara dusun Pelasan, matur sembah nuwun. Nyuwun ngapunten kagem ngujiwatipun kula khususaken ngenjing menawi nalikanipun boten wonten bintang tamu niku. Awet menika kedah mirunggan. Nggih. Ya, nika pepeling dipun korakan najeng kula nerus kelakon. Wah iki karang jempol wis dirubung demet. Monggo sinten sing pepeling kur monggo. Kur. Kur kok sinten? Iya. Mangga, Mas Kimpul. Mangga. Mangga langsung mawon. Arep terus kelakon. Sedaya pamunutan pun dipinangkani nggih. Mbok pilih wonten 1 2 3 lagu yang dereng bisa dipinangkani. Menjang kula sendikane sok bar bodo. Ayo kowe sebelum poso kuwi ya mung ngono iki. Nggih. Ayo, nggih. Matur nuwun Mbah Waloyo. Nderekaken monggo. Lan Mbok Suhi. Matur sembah nuwun. Nggih. Nyuwun pangapunten menawi kathah lepatipun anggenipun gegojekan dalu punika. Nggih, semanten ugi kula menawi kathah kladuke Mbok Suhin kalian Mbah Waloyo. Nyuwun pangapunten. Nggih. Ayo awake dhewe neruske lelakon. Nggih, matur nuwun. Nderekaken ngatos-atos menawi kondur teng ngelipar malih. Mugi-mugi tansah pinaringan rahayu. Caneng, caneng paloko kade langit. Oh. Oh.